ndek kuwi. Buka ae. Cara. Iki. Thank you.
Sing oke. Swing ora apa-apa ora le swing rono nek ora Tune in. Geser. Hop. Hop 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 hop. Swing. Mentok rono. Wes atraksi terus. Kono isih jero. Hei hei hei, aja. Maju sik. Mepet iki. Ah, wes. Siti wae.
mundur wae. Ora, ora apa-apa, aman. Swing. Rush.
Duremu watu. Sono watu nih. Hop. Sini gas. Thank you.
Aman. Sip. Ora. Lon alon wae, langsam, kalem. Si. Dinjen kene. Wes. Yo terus.
wetan. Wetan tambah isi. Sewetan tambah isi. Lempeng kese.